piwulang sing luhur, piwulang sing becik. Kok sak penake kowe karo dalang. Lha terus karepe? Lho, dalang ki gawean sing abot lho, Mas. Aja nyepelekno dalang lho kowe. Dalange abot. Abot. Abote dalang nggih endi apa ngangkati gamelan? Apa ngusung-usung gamelan? Apa nonton debok? Dalang teko kare lungguh karo hung cek ngene abot. Apik lambene iya. Ngone 80 lho ora entuk dinyang blas. Wis gambar kijing kok piye kok. Ngono lho. Ngene iki lho sing perlu diluruskan ngeten iki lho, Mas. Telek bebek, kok sik nek omong aja waton jebles ae. Lho, sampe dadi dalang apa? Lho kena abot to ya, mripate melek tangane nyolahke wayang sikile jejake keprak. Lah ya gone apa turu? Wong ya melek teko esuk. Enak sing turu. Taware sing turu ya terus ditinggal mulih ngebis. Tegese abote dadi dalang ki kok ora perkara usuk-usuk. Ora kat-kat. Dalang ki nyuwara terus nganti tekan pada esuk ki nyuwara terus. Lah sinjane kok apa bisu? Wong ya nyuwara teko esuk. Muni teko esuk yo kok muni abot dalang. Ngene lho. Angel jak omongan iki. Dalang ki abot ngono lho, Mas. Abote dalang apa ngangkati gamelan apa ngusungi debok? Karek nyapa? Teko lho kare lungguh karo hung cek tok. Ngene kok muni 80 dinyang ra oleh kok. Ngene iki lho. Lambene nek omong ngono kuwi nyepelekke ngono kuwi. Abote dalang ki kok ora perkara usung-usung gamelan nata debok. Abote dalang sing tak maksud abot sukses lan orane pagelaran bengi iki kuwi tergantung dalang rungokno ndul kupingmu. Ya ora iso. Lho kok ora iso? Ora iso. Suksese pagelaran bengi iki ora perkara dalang. Lah perkara apa? Perkara genset. Lho Enek dalange, enek yogane, enek jensete opar garingan. Pedhot gorokane no Mas. Ya, tenang. Wis. Penting genset. Berarti sing penting ora dalang. Ora, Sing penting apa? genset. Nek ngono sing penting ya ora genset. Lah apa? Sing penting solar enek gensete, gak enek solare. Apa arep mbok uyui gensetmu? Ya ora iso murup. Ora iso murup. Dadi sing penting Solar. ora iso. Sing penting pom. Enek solare, ora enek pome, lehmu arep tuku nang ndi? Nggone bakul brambang. Ora enek. Aduh. Berarti sing penting apa? Sing penting pom. Nek ngono sing penting ya ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek bumi, arep mbok encepne ndi pommu. Ora iso dibangun. Lah, sing penting bumi. Nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Ya entek nek tekan ngono ya wis entek. Entek anakne rono. Lah, Digawa rono ya entek lho. lah rantang parakno rono semengi utuh mung engkel-engkelan tok. Klungsu melu udu. Nggih. Gliyak-gliyak watone. Tangga. Gremet-gremet Watone slamet. Ah, Mula kabeh iki penting. nggih, nggih. Kaya dene wong sak awak sak kujur iki. Nggih. Meripat duwe kewajiban dhewe, irung duwe kewajiban dhewe, lambe, tangan, sikil duwe kewajiban dhewe-dhewe. Leres. Dalang yoga sinden pelawak niku wis ana nggone dhewe-dhewe, ora perlu dibanding-bandingke gitu. Betul. Duweni tanggung jawab sing abot kabeh. Kaya dene Mas Yuda. Nggih, nggih. Ya duweni tanggung jawab. Betul. Mergo panjenengan kuwi duweni kulawarga gitu. Nggih. Nyambut gawe sing apik, satemah para pamirsa seneng atine, sok bakal ditimbali meneh. Amin. Nggih. Loh, sampeyan dhewe wis seneng kok aku kok. Lah nggih. Luwungoten mengke nggih Pak Lurah, luwungoten mawon. Piye? Sok nggone Pak Lurah ra nggo Aku karo Mas Bayu tok. Ah, Pak Lurah tak bacok. Ah, ya Wong kene iki yo kancane. aja nesu. Ora nesu, ora nesu. Tak goleki kanca, Mas. Saged nggih, nggih. Nduk niken salindri ben ngancani kene. Ah. Jebul ae sing tak anti-anti wis teko mrene. Kabar pisan. Sajane kota dadi yen pinuti